Parine guys. Kelompok sebelah. Panen. Ini kelompok sebelah. Kelompok elik, elik. Wis entek. Kelompok wis cacaren. Sak menika adalah kampung. Bu kampung apa iki? Di sisi. Opo enak ning Blimbing Sari. Paketan ayo metu Mas. Sampai teko Roksi wong loro aku. Mak, bedah motoran. Ora nemu. Aku kan mikir ngene kok ben enggak usah nggak anu ganti nomor tak isi paketan aku kan ngono to tak isi paketan dhewe ngono Jawa. Nemu. Mumpung aku. Lah piye iru lek teleponan? Loh, Setelah nyapa kok ora? tujuan Anda nanti Lesu. ada di sebelah Kondang kiri. balik paling. Heeh. Coffee house. Gak iso salipan delon ya. Iki malah nangis ora iki. Gak iso salipan malah iki ana. Orang ini kan Kok iso apa sedeng iki? nangis karena apa? Nyanu terharu Mia mengalahkan. Lah ora dumpel-dumpel nih. Heh? Heeh. Yo untel-untelan aku iki. Mendingan kegawa Kak. Lah wakah ya. Aku bisa mikir mah gue paling Tujuan Anda berada di Waret sebelah ya? kiri. kurang Iki menang. Sewu. Gak. Ada 1000. Wis numpak motor malah jalu 1000 ini. Menggok nang ndi? Lah ning dia yo roh. Lurus toh. Arung jeram iki lah, arung jeram. Dolane kok tidak memungkinkan iki. Ya piye engko lek salipan wae. Top. Terus piye ra salipan iki? Junjung. Iki arep menuju apa ki hutan pinus lho. Kan. Menuju tanah. Loh. Oh alah. Tiket ning ngene. Terus Wong siji nih. Yuh mosok lah. Iya toh. Bayar aku bayar dhewe lah. Masuk Permisi. Tiket dulu ya, Bu. Satu Pir. orangnya 10.000. Sama begini 5.000. Berapa orang Mas? Hah? 4. 4 orang. Totalnya 45. Nih Mas. Nggone apa itu ning kene? Di sini bisa rafting juga bisa, camping juga bisa. Aku ora camping ya. Nggih, bisa kafe, ada restonya, ada Hah? kafenya, Adus. bisa. Pokoknya mau adus di sungai, mau di kolam juga bisa. Ada kolamnya. Ada. Iki lho arep guyang wong. Nggih. Wes mari. Guyang wedhus apa piye? Ngon parkirnya ning jero. Bisa bawa ke bawah, Pak. Iki sik sampai mau Iki kan kene Bek. nyapa Iki ne lho tembang. ilang. Apa ya? Emang anu. Emang didelok Ya ora apa-apa ya mosok dibang tak gowo. Menuju tanah surga. pinus ya kok koyo ngene iki. Kopi ya mesti ana. Larangan. Enggak maksudnya karo Legomoro malah larang kene ya. Kok larang kene to? Nek Legomoro le murah. 5.000. 5.000. Kok larang engko tak senanen. Legomoro. Legomoro lho apik koyo ngono lho. Ambune apa iki? Ya apik lho Legomoro ya, Pak. Yo apik. Iki lho ana. Nek hantune ya apa? Oke aku jenenge. Endi ta iki? Sesama hantu jangan saling mendahului. Loh, endi ta sing apik iki? Roda 4 parkir kene. Masyaallah. Masa? Ngene iki Gak sidarane. Kan ngingsor kali to kae. wis jarane ini. Wong wis bayar kok ora sidorene piye to? Mau jadok ning telunjuk raong lah. Jajal delok kene engko bar ono. Loh, bayar entek okahin. Jarane ku parkir lho. Lah kae mburi lho. Golek elek Tetep ora. nganu.
Jajal kaya apa? Lah Kang ya enak mobil iki, Pak. Ning ngisor. Lah kae ta? Lah kae mud enak ke bawah kae. Iya itu, bawah ada mobil parkir. Piye? Lah ya mudune. Mudun piye? Wonge apa mobile ta piye ta? Mobile, Bud. Terlalu niku. Tak senenane kok arek. Apa tuh? 5.000 wae jangan mahal-mahal. Kaya mak lampir aja. Menani wong. Terae. Ora si aneh anu. Gomoro. Gomoro apik nang gomorian rosik. Iki males-males wonge. Terae iki alas. Sampeyan ki yakin arep mledun? Ya kok ora yakin. Lah kae ta NI. Iya apike. Apik ta? Ngomong elek. Gare peteng. Apa kebenaran ya Allah bukan. Ini loh, mobilnya mobil camper van nih. Tapi udah tinggal kursi ini. Juriyah. Jariyah. Betapa maksudnya. Ayo nandur sapa ngerti dadi jariyah. Iya deh semua. Ya lah sawah lah tuh. Ini tau pinuse. Ayo kuwi. Endi? Kono lah Mbak Hendrik, kono lah. Andingku teh iki. Pinuse endi? Lah ya ki ndi pinuse? Masa 3 4 5 6 Kok binus kok. Endi to? Oh. Oh, lah ya sik nganone apa Legomoro ya. Kemarin ini wis ketok apik. Oh, anu apik ning Legomoro iki. Yo gak mae masa bedone rono ae. Iki ning hutan apa ta jenenge iki mau? Jalan sempit bunyikan Klakson. Anak kali enggak ini? Dekat. Anak kisah ini. Rumah-rumah kayak ono kok ora enak. Nah, iki mau lek mudhun mlakune budale pengen bali. Iya. Kisah Munggah. esok ono ta keren. Saono kok sok. Tenang. Sallallahu. Dua permen ya. Kawan. Aku tau bawa pesek dulu, Pak. Tas ora kok ngono malah ke Kanada. Ning anu apa tuh jenenge iki mau hutan pinus in. Loh kok hutane endi? Kok ae lho. Pinuse lho. Ayo guys, mari yang belum kesini mencoba. Ora mau ngerongas-rongas. Oh, baik. Oh iya karaan renangan. Tengok perilakumu. Ciut iki. Ning Legomoro. Kayak bakso lah. Mbah, lah aja ning kene larang. Mah, aja aja himpet ae. Kayak lah kulame sitok. Pipisin di pipisin. Kali DN.
Iki sapa sampe bluron ndang. Foto. Tak hapus salah satu. Hapusen sing wis mari mbok unggah yuk. Hapusen kabeh, unggahno kabeh baru dihapus. Guys, kali ini bisa hutan iki. Pinus camping. Oh, alah, iki to. Enggak dia lak menunggak. Ya, kayak kelambi ta. Lah ruwono ke terus piye golek munggah? Ya yo ngono lah. Ning ngisor kuwi lho gak ketok. Pinus camping. Iki ngene ula iki. Hah? Iya. Iki kon nganu ngrestat Mbah Hendrik kongkon ngilaki. Sing wis mbok nganu saloke hapusan. Nganu anin roh dening Jember. Ye, Uti aku enggak diajak. Lah ngomong ngarepe. Lah kan gak ngerti arepe. Ya tapi kan ngerti arepe metu ade. Mau ayo ayo sini aja antar ikut ngono. Lah aku kan gak ngerti ngono. Baru lah. Ayo Iki lho ngerti. Hah? Sinyalnya angel. Sinyalnya angel. Ya, api. Api. Ya, tempatnya sederhana lah. Enggak selebar apa jenenge? Ning Legomoro. Kayak adem. Kayak anak wong ndi kayak kocak ya.